maneh karo channel Maleg ini keluarga sederhana. Ya alhamdulillah pemirsa yo mae dolan ning gone Mbak Warse seperti biasa iki mae sek kerja nyerep. Jadi ya wis ketemu sih karo calon bose. Dadi ki jek nyerep dadi mae arep dijak jalan-jalan ning gone kancane Mbak Warse. Mae soalnya yo urung ngerti pemirsa yo ape dijak apa. Jadi ayo kita ikuti mae ape dijak ning ndi karo Mbak Warse buat jalan-jalan. Iki mae sudah lepas hijab pemirsa yo. Dimaklumin saja istilahnya mae sakjane yo eman pemirsa yo, cuma demi yo bismillahirrahmanirrahim demi keluarga pemirsa yo. Wis pokoke yo menurut mae wis ya wis ngene iki lah pemirsa. La ilaha illallah. Jadi wis dimaklumi wae yo pemirsa. Kita lanjut dulu ke tempat temennya Mbak Warse. Ayo. Ini kayak gini pemirsa di kontrakan. Aku kok hitam ya? Hitam guys, tuh kayak kopi susu. Yang satu warnanya putih, yang satu kayak kopi deh. Duduk yuk, Mbak Tari. Banyak pemirsa. Ini mae soalnya kan belum pernah, jadi diajak keliling-keliling. Ya Mbak. Aduh kurang. Jauh. Masih Pak. Oke. Malam habis isak pemirsa. Ini lagi disak metu kawit kok kampung. Ben cuci mata. Ben awet enom pemirsa yo ora kebrangas. Oh rene lho, rene. Oh parake rene. Tak pikir ngono terus. Gelap. Misi. Iki dhewe yo kene yo blusukanku sih tapi orang ini. Ini suasana. Tempat temennya Mbak Warse, tapi alhamdulillah orangnya di rumah. Ini udah ketemu pemirsa loh. Tumben ayo turu. Mbok bermangan kok turu ratus biasane kok. Apik jembat. Kene luwih gede. Kontrane luwih gede. Murah. Iya. Dhuwur murah. Oh, saya wis bengi sih. Terus 9, guys. Coba. Coba deh. Iya, makasih. Baru nyampe, Mbak. Nyampe deh. Aslinya mana, Mbak? Tonggone Mbak Asih. Loh, aku yang wong bapangan kok maksudnya tanggone. Aku singget. Oh, singget. Ya gak apal aku nek ngono. Asli singget. Asli singget, Mbak. Asli singget cuma kelahiranku nang iki. Oh, nang Bojonegoro. Sekarang nggih mae kabeh. Beda gawe. Iki sapi.
kumpul-kumpul. Apa kuwi lah? Hah? Apa? Anu, Beda gawean ya kayak kuwi lah. pangsit tipe kacang. Aku yo Kok pinter gawean? Lo diingin roti apa digoreng roti bah? Aku nggak kesel ya. nek mulai kampung mesti gawan-gawan yo. Padahal ning kota nggone panganan yo. Heeh. Nek di Aku ya balik. di ripet-ripet. Heeh. Iki Jeli. belum merambak lah. Jelingut. Kalau yang kayak gitu, Pangan ora rek ning ngono kepangan ae. yang Gak kepangan. enak kok. Ngono kemangan yo kok mangan kok dhewe. Bot mah. Iki apa yang kayak? Apa? Yung nat. Enak iki kaya. Sing rapat dijawab wis dhewe ini. Ambek ini panta. Bukan, kilo apa? Akan men buan aku. Walah lebaran. Oh kayak kacang apa? Iya. Main di sini. Ini kayak pangsit tuh kawan. Terus aku jual sini kacangnya. Rasi berat, buat rasi berat. Kan buat rasi berat. Mak enggak apa. Ini wela telo itu kurang jenengan lama tak piring lho. Kurang wis Ya slow lewanan jangan jual. Ya aku kan gawe nastar. Aku gak sabar gawe jelingut, Mbak. Tak kek setengah kilo, tak kek gede-gede. Makku betul. Iya kudune sabar Aku ta. sing gak gak serantangan tapi mai. Ya bener nek sak toples cilik. Sing kripik singkong barang wis entek, Mbak. Aku jane jeruk kripik singkong. Eh? Enggak enak. Entek. Delalah makku ki tau gawe kok preti. Ya. Iki to diweki gula misal. Ya Allah Mas Gusti, aku ki yo ngono. Dene kok preti gawe aku yo ngono. Sopo aduh. Mamane Rafa rek lewane gawe nek yo persis makku diweki gula berarti aku sing anu ae dhewe sing gak ro, Mbak. Makku jete yo gawe iki. Enak ya dadi pisang bahan coklat ngono. Yo Sambil cerita. Sambil makan-makan. Iki kaya ngene. Sawisane lho, guys. Bong. Apa yang gowo? Pasane di lek nur golek ora enek sampai teko randu. Tapi nek mbah pangan beda, Mbak. Anune. Piye Pak Pene? Gilik-gilik sundukan sing nek kepete kuwi kan Cilik iya, cilik enak enak sunduke daging tok, gak sedep kuwi. Aku enak kuwi yo. Oh. Ambune seger nanti ku. Aku tiban sing gede-gede kok nang kene. Sing gepeng. Seneng aku. Sing gepeng kaya Seneng aku. ngene kene enak. Jadi Gene iki Gepeng-gepeng yo kok daging-daging ambune pesing. oh, Gak seneng aku. Makane roh lah nang kene gak kudu tuku. Tau mendem perkara kuwi aku pesing ambune. Nek cengkaring mendem awak sangit kuwi. Man sampe saya tau mangan. iya batas ambune mbek bojoku sama enak ambek kemangi aku seneng sing iya tapi mendem mbak aku koyo iso ngene-ngene muter-muter sirahku. oleh-oleh nek ning kampung iki kaya ngene iki lho. Guys. Walah patukku nang ketok kuwileng-kileng yo, tak buka. Ya. Botak iki lho, guys. Kudune ae. Dadi botak lho yo. Aku potong rambut guys yo. Oh, iki yang pengen tahu rambutnya Mae sekarang kan ada yang nyamak rambutnya seberapa nggak potong loh segini. Iki dari dipotong cowok, Lurus habis. dipotong cowok sampai sekarang udah berapa tahun. Ntar tak potong lagi ya pemirsa ya. Jadi ini gak usah dijepit. Gak ono lho butak Aku asline ngono kuwi cuma aku gak pede. Gak pede piye, Mbak? Padahal rambutku asline ngono kuwi ngombake gede-gede tapi aku gak pede. Iki perkara tak tekoki, Mbak. Nek ora aku lurus. Enggak asline rambutku ngono kuwi koyo nek butuh kuwi. Oh, Tapi gak pede aku. loh. Aku saiki pede saja, weh. Tuh, wis butake ketok. Kapan-kapan insyaallah potong rambut, guys. Dipotong segini loh biar nggak kunciran. Model saiki ketoke cowok ta. Potong iku lho. Polisi yo, polisi. Polisi wedok sing dikeres kerwak tengah. Wis
Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan berkah barokah, sehat, panjang umur. Mae muga-muga tambah kerasan. Iki mang jalan-jalan pemirsa. Metu entuk metu dadi bebas. Nek kaya ngene wis ora eling anak bojo ketoke. Anak bojone ditinggal ning omah ketoke ning ngene iki wis lali ya pemirsa. Nah, dadi wis kaya ngene maneh. Wis ki ditutupno nek ngobrol-ngobrol. Ya suasanane kaya ngene pemirsa mae ape apa neh ngono. Bingung. Wis pirang-pirang dino gak bikin konten. Jadi ya seperti ini. Mau potong rambut pemirsa ya, katanya suruh potong rambut. Kapan-kapan botakku kita gede tenan nih. Loh. Wis rene, terus mari botak itu. Iya, tapi kan ibu kok sih. Masa sengaja rasanya maaf. Iki diipuk basam. Bojone seneng cocok-cocok. Nek tak bone mak yo wis nyoba. Ya, dhewe mak. Aku lah ya kowe jajan pas digo pas sekitar kalau gelem ora jajan kae nek apa kuwi sugih ngono ora gelem ngemel kok paling sing entek tak nom-nom aku ngono. Ya iya sih aku gelem. Sepal siti sing ngasih mbek ngasih terus asing nih. Pas siti ki yo gelem jajan ngono iki. Iya kenapa? Lah wong sekolah umum yo gelem ngene iki. Gara-gara gatel. Wis kok Ya Allah Gusti irung gatel kok gak marah barbar kowe. Kaya aku, Mbak, biyen. Iya terus lho. Aku ngantek nggo masker terus alergi perkorone. Iki aku ngrakel udin ini mesti irungku Aku ora biyen kayak gitu iki. ngantek isin kok ngene terpadahal gak pilek tapi kemeriak. Iya ta, Mbak. Bener berarti enek. Enek tunggale pemirsa. Aku suara ngene iki. Enek tunggale irunge make wis mari jerene kaya irung. Tapi niki kok terus wahi-wahi modele kembar. Tapi kemeriak kok Mbak Tera. Sampai wabu ngene iki mesti ya. Mbah kenapa tak periksano terus jarene alergi debu. Aku isin Mbak kon metu-metu nggo masker kok didol alah anu men jene wong ya. Engkek. Mah dadine nek pas metu pas apa ya gak Nyane masa wong kon olek-olek irung ae kejek meng. Aku mang batin nek Mbak. Iya to. Kemeriak tenan. Koyo anak bapakne ngono. Agak sediluk nah anu. Yo ngene iki terus. Sama aku dulu juga. Alhamdulillah wis mari. Masker ngantek-entek Yo, berarti aku tau layak ngene gede. Wah, iya ta tenan. Iya Mbak, aku ngrasakno. Ora pilek tapi gatel. Aku ngantek Ya iki lho masker. setiap ning nggonku mesti nginep. Lah atur ya, Mbak. Wis ada diparani nek Iya, nginep maksudnya iki. iki lho betehno. Lah piye le? Kan teman masa kecil sampai Duduk wis iki tua-tua. Bujure ora dituroni kok tromplan ngene wadine mbok turoni. Aku ngantek diseneni ngono. Justru kadang ki kita itu mencari tempatnya Kuwi apaan neh ngono kuwi? Anu mbah bapakku. Nanti awak ki Golek sing ngrasakno nyaman. nyaman. Kan dihargai ambek menghargai ya Pak yo. Wis. Aku bakal tok gundul tenan yo. Tak coplok. Gak pede, guys. Sakjane gak pede aku lho. Kayak ngene. Wis kadung tak buka wis tak niati ya wis. Wis mbah lah yo. Engko nek pengen yo kudungan meneh. Ya soleha bareng ya soleha bareng. Ketake iya ya, Mbak. Soleha yo. Ya solehot bareng. Soleha mbek solehot jarene mbake. Kehijaban bukan berarti nakal. Yang penting atine ya, Mbak. Kadang jenenge wong yo berijat berukut, belum tentu atine jerone piye ya. Akeh ya, Mbak yo. Bukane ngomongno wong kan. Oh iya, bukannya suzon pemirsa ya, kan kembali lagi ke diri kita masing-masing. Tergantung niate ya pemirsa. Kabeh wong kuwi kan ana sing jilbaban niate kanggo ya anut umume saiki jamane padha jilbaban ngono kan ana.
Terus ana sing jilbaban lillahi taala. Ning omah ning ndi gak dibuka. Geger kene irung wis to. Memang lagi lagi gatel panas. Kayak salep. Mantuk. Coba gayung terus. Enak Mbak Nenek Batole. Yo pitengku. Kok iki sepi banget ya biasane. Alah, mbok coba kaya ning omah. Apa? TV. Aku mah wis ngomong ya, Mbak. Ya Allah, yo padahal mang ngomongi TV ini juga mulai. TV ini juga mulai tak tuku neh. Aku mulai Mbak sore ade dhewe tuku neh aku. Gak ngandene. Lah sampe lampu pitik-pitik ning kono kae. Bojone kae gak nyawa. Lah kae wonge asik ngobrol dhewe sampe iki mang aku ngomong yo wis sampe nang ngono. Iki kuwi tipikal kan kae ya pitorek senyawa. Karena iki mang malah gak sadar TV ini sepi. Nek kok sepi ya? Kene wis ngomong Mbak ya, Mbak. Iya, berarti ndekne mlebu kene grabes. Mikir apa? Ngeblank. Ngeblank pikirannya mikir Sugi. Ujar ngantek gak pamit sing di omah, langsung blayu curundul pamit. Iki udan pil. Oh. Dapat oleh-oleh satu kantong kresek dari kampung. Jadi lumayan. Lumayan. Oh, apa iso iki? Mobilnya siapa? Iya, kalau taksi. Ayo piye iki? Ayo kan enak motor deh, makanya. Kae ngalah nih. Misi Pak. Mau. Main Pak. Pak jalan Pak main. Lumayan ya, lumayan terus. Nek ini lumayan. Tak tutup sakmene ae videone mak iki mau jalan-jalan karo Warse. Ini Bature ya pemirsa iki mak pengen nginep pemirsa soalnya wis bengi. Jadi ini ya sesuk-sesuk disambung meneh. Tak tutup sakmene videone mak nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane mak Legini family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsane mak kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung, mensupport mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.